Jan gemah ripah loh jinawi tenan wo. Nglanjutke perjalanan sing wingi wo. Sakwise mandek ning patung nangka sing darani patung duren, iki awake dhewe melanjutkan perjalanan wo. Iki aku mlaku lurus terus ya wo. Iki jembatan Ngawen wo. Iki urung suwe sing bangun wo. Melakno jek ketok anyar ki. Aku liwat dhuwur ya wo. Iki jaman dhisik dalane liwate ngisor iki wo. Nek sampean pilih ngisor apa dhuwur wo, liwate kuwi mau. Liwate jembatan kono, tulis ning kolom komentar ya wo. Cuacane cukup cerah wo. Kaya dene bojo nek jatah sasene jangkep wo, karo wis lunas mbayar angsuran. Apa pas liwat ning omahe dheke, pas dheke lagi nyapu ning ngarepan karo dasteran. Genah cuacane jan cerepol wo, iki ora iso dideskripsikke wo. Ngarepku enek prapatan wo, sampean sing ambil nganan kuwi wo, aja ambil ngiri. Nek ambil ngiri ketok ning nglipar wo, kuwi ora kleru wo. Nah, kuwi gur karek sampean sing ambil lurus terus to wo, arah ning pasar Ngawen wo. Kene iki pacakane nek usum uler jati jan akeh ulere wo, akeh wite jati kene iki kiwa tengen. Iki awake dhewe sing ngambil ngiri ya wo, nek sing lurus ning pasar kuwi wo. Iki aku arek golek rute sing beda wo pokoke wo. Men luweh wel wo liwat perkampungan warga wo, sapa ngerti nemu. Mlaku lurus terus notok perapatan kuwi awake dhewe sing ngambil ngiri wo, aja sing ngambil nganan. Kuwi awake dhewe mlaku lurus terus wo. Kuwi gununge wis ketok wo, nek masalah pegunungan tablang aku wo. Bocehan sing siset ikuti terus perjalananku wo, karena iki engko luweh apik meneh wo pemandangane wo. Dadine kene iki termasuk dataran tinggi ya wo, ning kene iki yo subure pol wo. Iki sampean persani wo, kahanane kaya ngene parine ijo royo-royo wo. Dadine wis rasa khawatir wo, stok pangan aman melimpah wo. Pokoke sing tenang. Awake dhewe wis disambut ning gerbang, selamat datang di Padukuhan Candi wo. Kula nuwun wo, kula liwat. Wis gerbang kuwi mau awake dhewe ketemu pertelon iki awake dhewe sing ambil ya wo, iki dalan mulai menanjak wo, hati-hati wo. Mampir dhisik tuku aqua wo, mening dhuwur engko ora kecekiken wo. Bu, tumbas aqua. Nggih. Nggih, mboten Mas. Nggih. Anggere wis mlebu dalan kene iki wis wiwit nanjak terus wo, hati-hati wo, jaga keselamatan wo, aja noleh ngiwa nengen, masalahe meleng sithik ya mlebu ning terase wong wo. Mosok mara dayah kok mlebu ket montor-montore wo, lak ya ora lucu to wo. Pokoke sing hati-hati wo, dalane ning kene wiwit munggah wo, tur berkelok wo, kaya kehidupan. Kadang dikeki munggah, sing kadang dikeki medun, wae karo belok wo. Ora bejo awake cek dikeki dalan sing gronjal wo. Walah wae ya jenenge urip ya wo, sing sabar. Ayo halah, dure kaya omongane kae. Unggah-unggahan kaya ngene wis gek pilih ngendheki wae wo. Ora sah didhuwuri. Muga-muga video iki kena dienggo referensi, dienggo sampean sing urung tau rene gek arek dolan rene ya wo. Iki munggahe jan lumayan dhuwur wo, jane ora patek dhuwur-dhuwur banget ning ya gur dawa wo unggah-unggahane. Nek sing nganggo motor ki jek gratul-gratul rating wo belok nengen wae wis ora sah rene wo. Nek rene ngejak kanca wo, masalah ya dalane ya ngerti dhewe sampean wo. Panggonan kok iki wis ora nganggo medun wo, munggah ngene iki terus wo. Usahakan gunakan gigi terendah wo. Engko ya sida enek sing komen nek ora duwe gigi kepiye wo. Lah ya gunakan transmisi terendah ya wo. Maksude udu gigi untu wo. Jan sawahe ketok ijo wo, dadine kene komoditase akeh wo. Selain ditanduri pari, kene iki ya ditanduri melon, ya ditanduri janganan lan sak entorone wo ning kene iki wo. Pokoke ning kene iki jan subur tenan wo, ora dataran tinggi ke wo. Jan suasanane indah pol wo kaya ning FTV. Gandeng durasi lanjut ning part berikutnya wo.